dewe. Duh. Yuk, mari. Diulang, tarik napas, simpan, keluarkan. Mang wejang, Mbah, niki sok ngelek-elek awake dhewe. Ojo. Maksudnya ngelek-ngelek awake dhewe piye, Mas? Aku ki gurung ngene, aku ki gurung ngono. Cilik ati. Heeh, enggak boleh cilik ati. Enggak boleh. Ora, kudu tak eling-eling sok Mega Prastiwi. Mega Prastiwi. Mega kuwi nggone dhuwur. To Prastiwi itu adalah kenyataan. Kenyataan. Nah, kenyataan nek kowe ki senajan cilik ning atimu gedhe senajan saiki cendhek rene jenenge nganggo mega jiwamu ki jiwa yang tertinggi. Tinggi. Ngono lho nduk, iso amor angin tegese dapat dan mudah menerima informasi yang sebenarnya. Apik kuwi. Nek sesuk nek sesuk nek kowe ewuh nganggo janur ya nak. Nggih. Tak gaweke pepetan manuk ya ta. Sing gedhe apa sing cilik nak? Lah sedamane sik gedhe Mbah men ketera. Oh ngono, sing gedhe ya. Engge. Kok janure loro nek gedhe. Nek siji. Lah nyuwun sedengan mawon. Sing sedengan? Nggih. Nek kowe iki blarak. Kok blarak? Blarak disampirke. Mae cerak. Ora ngampirke. Oh. Ndak nyuguh. Nah saiki ya dijalani sik ya, Nduk. Nggih. Ora kesusu ya. Heeh. Masmu ben kuliah dhisik ya. Heeh. Iki maksudnya nyritake sapa to? Kok masmu ben kuliah sik sing dituju sinten? Sedulure Mbak Mega ki ben do kuliah dhisik. Oh, lah kok nek iso mendapat pekerjaan ra iso membantu Mega iso kuliah ngono. Sugeng dalu Mbah Warjudi. Yeah, sugeng dalu. Mas Putu. Nggih, wah jan. Saya suwe brengose saya sekepel. Anggih niki. Anggih. Repote dadi wong bagus niku. Repote. Repote dadi piyayi bagus ayo jan ngoten niku. Ayo nganggur sithik ngono. Mas Warjudi. Anggih sih. Kula niku Mbak-mbak bintang 7 nggih ta. Nggih. Babine nantang untune maju. Sing men cuti kula akeh, Bang. Wah, nggih kathah kaya. Niki wonten anyaran teko. Lah niku ta. Aku anyaran to, Pak? Eh? Anyaran. Anyaran ing pindahan. Pindahan saka ngendi? Parang Kesuma. Iya. Malah kaya saka Parang Kesuma. Goleki kamerane ndi? Kamerane Kang ten ngriku. Nah, aturaken sugeng dalu Mas Dalang. Mbak Ani pripun kabare? Nggih ngeten iki. Suwe ra ketemu saya. Saya ginuk-ginuk ngeten iki. Setulegi. Setulegi. Setengah tuwa lemu ginuk-ginuk. Wow. Aku yo urung tuwa banget to, Pak. Kena nggo reban. Kok nggo reban maksudnya pripun? Lho dibeleh terus didom-domke ngono ki lho. Padoke sapi wae dibeleh terus didom-domke. Lho ora yo Dapu amu ki rak betari Andini to. Apa kuwi? Andini ki sapi. Nggih. Kuwi nggo tumpakan Bathara Guru.
Ki sapa sing pengerawit berjiwa guru sing arep ngalap berkah? Tumpaki ayo. Ayo oh, Lek Ros. Berarti sapa sing gelem numpaki aku berarti bakal entuk berkah. Orang perkara nggon le numpaki. Bathara guru numpak sapi. Nggih. Kuwi nek sing berjiwa pendidik. Nggih. Guru. Kuwi kudu iso ngereh karakter hewani. Weh. Contone ayo Bathara Guru kuwi. Oh, kuwi mau. Heeh. Kuwi lambang. Nggih. Iso ngereh, iso menata sing karakter-karakter hewani. Nggih. Lan iso nata sak wernane kewan ning alam donya. Nggih. Tresna sing seneng wedhus, ngingu wedhus. Nggih. Sing seneng sapi, ngingu sapi. Sing seneng manuk ngingu manuk. Nek ya dopeni ora mung dinguthok. Kudu dipakani. Lah kowe duwe manuk ya tok teladung terus. Ha minggat manuk. ketemu ning manukan. Heeh, manukan. Yeah. Dadi aja salah tampa, aja salah persepsi. Nggih. Yeah. Nek Bathara Guru numpak sapi kuwi njur filosofinya aing-aing ki ora. Ning dilambangke supaya awake dhewe iso nata pikir, iso nata kanca sing duwe watak sapi sing endi, sing duwe watak wedhus sing endi, sing duwe watak macan sing endi, macan sing endi, sing duwe watak manuk sing endi, kathah sing duwe watak babi kok. Babi niku pripun Mas? Nek babi niku pripun Mas Dalang? Ha ya wis apa-apa wis digasak tanpa pikir panjang. Oh, teng mriki nggih wonten. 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 Wonge ya teko. Oh, ngomongi ya teko. Ya iki perlu dilerekan. Nggih. Ditemukan solusinya. Iya. Apa sebabe kok babi iki kurang diminati ya to? Mergo sing dipakake kuwi turan-turane nggone wong dodol restoran kae. Oh, nggih. Barang wis basi-basi dipakake babi. Nah, nggih. Aja meneh kok barang babi wong teleke dhewe wis dipangan kok babi. Oh, nggih, nggih. Nah, mula beda karo babi ingon-ingon nun sewu lho ora. Ora setu dibanding ya. Nggih. Ora kok apik kene apik kono, nggih ora. Nek babi ingone-ingone sedulur-sedulur Bali. Nggih. Kuwi pakanane ya sing resik-resik, sehat. Sayuran sing resik-resik, sing apik-apik, mulo rasane daginge ya beda. Oh, nggih. Nah, ala becik bener luput kuwi gumantung apa sing mlebu ning awakmu lan awakku. Nggih, betul, betul, Pak. Nah. Sing kros tau mlebu ning awakmu apa wae? Wah. Manuk. Werna-werna. Panganan kuwi lho. Oh, panganan. Nah, mau ora ana kacang. Nggih. Yeah. Ana telo goreng. Ana telo. Eh? Telo. Nah, telo. Ning seret iki, Pak. Eh? Seret. Aja samar aku wis nggawa hand body. Eh. Lengah. Kok apa hubungane telo karo hand body? Telo ki dipangan ben marake warek, hand body ki nggo pembersihan. Nggo ngresiki awake. Ketok uduk ngono iki, Pak. Lah uduk ngono ya. Kelingan profesimu. Iki lho, suguhan iki wis muni, kacang. Kacang kuwi pangan sing ning jeron bumi. Jeron bumi iki ana pangan, telo ya jeron bumi. Emping kuwi sing tememplek ning uwit. Weh. Dadi sing tememplek iku kudu dihargai. Oh, nggih, nggih. Kowe nek kowe ora menghargai karo panganan sing tememplek, iso didoi rezeki. Napa nggih? Contonipun contone. Contone kuwi lemper. Nek lemper? Lemper kuwi le ngalem nek agek memper. Heeh. Iya ta? Kaya nek ora memper ora dialem. Lah iya, heeh. Lho, mbuh memper mbuh ora ning nek Mas Putu Dalang Yusuf Ansori iki tak alem. Lha nggih, kudu dialem wong apik. Yusuf iki nek tembange lho. Napa? Kuwi nama Nabi Yusuf kuwi nabi sing bagus dhewe. Weh. Nggih, betul. Ansori. Nggih. Iki tegese sahabat Nabi. Nggih. Ya. Biarpun ini kelahiran Gunung Kidul, tapi dari sanana sudah diciptakan bahwa besok ini akan menjadi sahabat Nabi. Carane ngaji nganggo wayang kulit. Oh, lah ngaten. Iki saka pahamku. Bukannya kok aku menyamakan Mas Yusuf Ansori kaya disamakan dengan Nabi, bukan.
tapi ini nama yang terkandung dalam hidupnya si dia. Oh, nggih. Awak dhewe ndongake. Supaya Mas Putu Yusuf Ansori kuwi tidak dadi dalang kuwi yo awet. Amin. Amin, sehat. Sehat, yeah. Laris. Laris. Iso dadi sarana dan prasarana mengembangkan ekonominya teman-teman pengrawit dan waranggon. Lah nggih, betul sekali. Dadi tok sumbering panguripan wong sakmene kuwi saka Mas Putu. Nggih, Mas Dalang. Mangke mboten, Mbak. Sorry. Sedaya melampah, kula tanpa yoga-yoga niki ya ora mlaku. Yoga nek ora ana dalange ya nabu ya apa kesupaya nuyun lho niki. Nggih, niku dados sedaya niku menjadi satu kesatuan. Tembene mengke kompak niku sing dadi kuncine. Nek miturut kula niku. Nek betul ngeten niku, Mas. Awake dhewe Mas Putu, kula piyambak, kula panjenengan sedaya kanca-kanca lan para penonton. Kudu tanggap ing sasmita nek donya khususnya Nusantara wisih mbutuhke dalang wayang Purwa. Nggih. Ya ta. Iki rak mergo hasil saka Mas Putu ki anggone sinau ki tenanan. Nggih. Lah berarti kuwi menyiapkan wadah rejeki. Wadahe ya kuwi mau pagelaran wayang kulit. Nggih. Sapa sing dawuh nek bocah kuwi sinau sing tenanan? Tak ora ono. Nggih. Nggih. Iya ta? Tukul dari hati. Tukul saka karepe dhewe. Nggih. Betul. Ono kuwi iki kudu diregani. Lah nggih. Kudu didongake, didangir, dirabuk, diopeni supaya iki engko iso dadi gedhe. Nggih, metu godhonge, metu kembange, metu wohe. Metu wohe, metu buahe. Ngono iki. Dadi diopeni. Diopeni. Wah, buahe wingi sore wayang anggope kaya ha iki. Iki wong sing ora sadar iki. Ngene iki aja ngono. Lah nggih nek cara dene semua orang itu berpendapat beda-beda. Ya, contohnya siji Pak Giono. Pak Giono niku pripun? Iki Pak Dukuh Kunden. Nggih. Oh, nggih. Loro iki Pak Basio. Pak Basio. Iki dagelan. Nggih. Lho, oduh. Dagel iki waras ora edan ya ora. Oh, lah ngoten, nggih. Tengah-tengah ngono. Iki Dukuh Menukan. Manukan. Manuk apa? Ora menu, manuk. Oh, manuk. Nggih. Sing menuk bojone. Dukuh. Manukan terus sing ngongkoti kok Pak Yoga. Yoga. Nggih. Ana kaitane apa Pak Yoga kok nimbali Wi Yoga sak dalange? Nggih. Ya niku. Wi ilinuwe. Nggih. Punya ilmu sing kliwat, ilmu sing luwe. Nggih. Yoga kuwi meditasi. Meditasi. Mendekat dengan Yang Maha Kuasa untuk ngayomi rakyat sak badukuan Jaten. Dadi iki ora mung Pak Yoga ning iki ratu gustine warga sak pedukuan Jaten. Nggih. Oh, nggih, nggih. Ha iki Pak Basio iki ratu gustine warga sak pedukuan Manukan. Pak Giono kuwi ratu gustine wong sak pedukuan Kunden. Kunden iki ratu. Oh, ratu. Berarti kudu mimpin wargane. Lah nggih. Nek nganti ana dukuh kok isih padu karo sing wedok. Lah berarti? Berarti kuwi tersenane tenanan. Tenanan. Padu kuwi bumbuane wong omah-omah. Lah nggih, wong nek ora padu ya mulus terus ya yo malah manunggal. Nggih. Le arep ngaturi Mas Putu dalang Yusuf Ansori. Nggih. Saka Gunung Kidul. Nggih. Iki piyayi telu kuwi manunggal. Bersatu. Bersatu siap tombok. 95% dana swadaya saka warga masyarakat telung pedukuan. Elok, berarti elok, ini tiga pedukuan bersatu. Iya, bersatu. Terus ana para pangarsa-pangarsane ing praja sing mbiyantu. Oh, ngaten. Ana iki urut iki pendak taun. Saiki ning Kuden. Nggih. Terus sesuk taun ke depan sok ki ning Jaten. Jaten. Nggih, kula wau pun krungu-krungu nggih. Manukan. Ha iki sesuk ning Jaten ki mesti dalange saya apik, wong wis mundhak setahun. Nggih. Nggih. Sok kabeh diundhaki. Ngono. Oh, ngono. Dagelane? Dagelane? Dagelane. Iki aku meng ngandhake sok taun sing kene iki tiba ning padukuan Jaten. Jaten, nggih. Dalange Mas Putu
Yusuf Ansori. Nggih, betul. Rene wis mundak setahun, iki sesuk dundake. Dundake. Heeh. Nek dagelane? Wah, kowe iki ora gatekke. Lah, piye to? Dagelan. Heeh. Kuwi jeneng dagel iki waras ora edan ora. Ngono. Diundaki ya syukur, nek ora ya gebangetan. Ora usah ngarani di diundaki apa ora wong Pak Dukuh kabeh warga iki wis do preso. Lumo. Nggih pas pas dolan teng gubuk kula niku nggih. Pak niki Pak Dukuh saking Kunden, saking Manukan, saking Janten niku nggih teng gubuk kula. Niku mboten ngenyang sama sekali, langsung di DP. Oh, langsung digilir ya. Nggih. Oh kok digilir piye to? Kowe langsung di aku ora digilir. Heeh. Maksude neng gonku, Pak. Oh, nimbali to. Nggih, nimbali kula. Nek urut kok sih. Ngisi limbukan. Ora terus aku digilir karo Pak Dukuh telu ngene iki yo teneh. Nek aku mau ngerti aku ndareke melu urutan gari dhewe. Entuk koret-koretan. Entuk lapangan. Oh, lapangan apa? Kok nang go bal-balan. Olahraga. Iki lho ngaturke panuwun karo warga tiga pedukuhan wis nganakake kirab budaya. Iya. Satu gunungan dikirapke untuk tiga pedukuhan. Nggih. Sesuk sing keri, taun keri iki arep ditingkatke gunungane ora mung siji. Pinten? Telu. Telu. Heeh. Ada penak loro lho, Pak. Gunungane penak loro. Apa? Lah nek telu terus piye arep nggone ngendi? Lah nggone ngendi nek telu? Leng adae piye? Iya anu wae, ora usah ngrembug penak karo ora. Ya sapa anane kuwi digunakake ngono. Oh nggih. Gunungan kuwi mau akeh siji. Oh nggih. Sesuk gunungane digawe telu, ketok le pedukuhan kono kuwi duwe adek-adek. Adek-adek gunung. Gunung. Gunung kuwi ingkang dadya gegunungan ing carita ngono kan. Ing padukuhan Kunden sinten to jejuluk ira? Inggih menika benerpun Sang Prabu Dukuh Giyono. Oh. Mboten dangu malih badhe kendel ngono. Kok kendel piye to? Purna tugas kuwi lho. Oh, tak kira pikiranku wis tekan ngendi-ngendi. Oh, alah nggih. Purna tugas. Kuwi wis nyontoni sing awek-awek. Apik. Sing ingkang apik-apik. Jenengan mau ngendikan pripun? Ayo. Iki wis nyontoni karo warga, karo Dukuh Menukan, karo Dukuh Manukan, karo Njaten iki wis nyontoni sing awek-awek. Apik-apik. Ora iso ya. Jajal-jajal meneh. Jajal neh. Heeh. Mbok wedangan sik. Iki lho, wis nyontoni iki lho. Adiku utawa pernah anak, pernah Adi ya toh. Nggih. Adi Basio. Reh ning aku wis arep purna tugas. Nggih. Yeah. Mongso budha limu ngembangke rakyatmu sak padukuan Manukan. Nggih. Yeah. Nadyan aku wis arep leren purna tugas ning aku isih ngawat-awati. Nggih. Yeah. Nek perkara tamba, waton kira-kira aku kuat ya bakal tak ewangi. Le ngendika karo aku mau ngono kuwi. Ngeten niku. Heeh. Oh. Waton Mbak Yumu kuwi lilo aku ya lilo ngono kuwi. Nggih, ha nggih niki. Nggih. Adikku Yoga. Nggih, Bapak Yoga pripun? Kowe pedukuhan Jaten, sejatining asmamu Yoga yang berarti meditasi, dekatkanlah rakyatmu kepada Tuhan yang Maha Kuasa agar rakyat sedesamu sepedukuhanmu diselamatkan oleh Tuhan sendiri. Amin. Ngono kowe. Oh, nggih nggih. Iki kemanunggalan. Nggih. Manunggal antarané telung pedukuhan mula dengan nimbali dalang Mas Putu. Mas Dalang, nggih. Mas Putu Yusuf Ansori. Nggih. Nenggon arti wajah Nabi itu, Nabi Yusuf itu Nabi yang paling cakep, paling bagus. Betul, nggih. Ansori itu sahabat Nabi, berarti ingatlah kepada tuntunan agama. Nggih. Larase slendro parete songo. Apa? Lagune pepeling. Pepeling. Nah, rukun ya rukun, kerja bakti ning urusan agama tidak boleh dilupakan. Tidak boleh ditinggalkan. Heeh, tidak boleh ditinggalkan. Nggih. Wis bawa. Nggih, coba.
dandang gulo. Dandang gulo. Nano nano. Nano nano. Berarti nano nano. Wih menggur tindingane nang lagune. Cakepane. Lah aku jare kon melu sampean. Sampean guruku lho. Emoh nek melu aku. Lah ana yo jebol kasurku. Oh nek kowe memeti. Gak aku. Kaya pitik. Gak iki nek areng cocok rembuke. Nek wis yo tambahi lho Mas engko ngono. Imbuh. Imbuh. Iki pepeling dhisik. Nggih. Ah, bowo. Nggih. Suaramu apik kok. Napa nggih? Ah, engko nek suarane nggon medhit rada silang ngene iki lho. Ngeten iki. Heeh, kuwi medhit tekan suara suara medhit ngono. Rukun. Nenon. Rukun Islam. Iya, lek terus. Mentit berarti. Iya, ah, gitu kempet. Kang lima pun niki. Terus niki tesik mentit. Eh? Tesik mentit. Ya ora ketok nek ora sopan kuwi kaya kleb kaya klebon orang-orang. Terus jenengan. Eh? Jenengan no. Aku. Piye? Lah. Aku. Nggih. Lembar. Lah iya mau. Ning aja tok ngetke rupaku. Isin aku. Iya iya. Kula mboten ngangetke. Cakepane muni piye? Tendakno. Iso ora memang kaya melompong banget. Sedeng. Aja ngeceng anu kuwi to, Pak. Ya nek sing ngape ngono lho. Katindakno kok nggo kaya marmut to jenengan mring para sesama aja padha ditinggalke rukun Islam puniku syahadati kang angka siji genti kowe kang angka loro salat dene kang telu napa kowe mau Ramadan nindak napa sa kok Mas terus ket mau gemujeng terus napa Mas? Salah tingkah ya Dek. Kangen apa Mas? Ora kangen apa Mas? Glewo, glewo langsung. Selama iki Rosa kok kayak andalane. Sinten? Rosa pun. Oh, Rosa. Royalty to. Eh, Mas Dalang. Sanggo wangen iki mangon banget iki. Ayo jenenge ngrasake lehku nembang. Oh, ngrasake lehmu nembang. Ngrasake asak apa-apane. Heeh. Nek nek Mas ngrasake asak apa-apane kepi ta? Nek swara. Lah, wah kowe iki sing tuwa ya ora tanggap. Nek ana Mas Putu Dalang wis ngendika ngono kuwi kepengin ngalap berkah. Oh, lak ngono. Ngalap berkah karo panjenengan. Heeh. Ora ketang sak telesepan. Eh, kok sak telesepan piye to? Ilmu, ilmu seni ngono kuwi. Nek yo kata-katane iki aja ngono kuwi to, Pak. Tegese. Sak telesepan iki nek kanggo kowe iki. Nek yakin bakal nemoni selamat neng ngendi papan. Nggih. Okay. Tegese selamat iki mapan selo selaning saimet wis selamat. Okay. Mangka selamat, mulih selamat. Mangka selamat nyambut gawe selamat mulih selamat kuwi dongane simbah-simbah arep mangkat mayang ngono kuwi to ngedruk lemah ping telu ngono. Oh ya ya ya. Nganggo sikil kiwa. Sikil kiwa. Mergo kandange nyawa kuwi ning jempol sikil kiwa. Sikil kiwa. Anggere iki maksud ngono kuwi. Heeh. Konjur hanyep kabeh.
Manyep kabeh iki wis iki meng gara esuk po sore. Aja meden-medeni ngono kuwi. Tegese esuk po sore nek esuk ki biar padang, sore iki surup. Oh, nggih. Heeh, surup surya. Ramadan nindak nawasa papat yakat kalimo ibadah haji kur rukun Islam sang purno. Iya, mangga mandut ge. Mas Kimpul. Lailaha ilallah Muhammadur
Go kompake kok ngene kok. Nggih. Kompak. Kompak tabuhane rampah. Nggih, tur apik. Nah, pas. Nek ana cak-cakan nyambut gawe sing kok ngene iki, cara wonge dagang. Iki nek ana wong tumbas mesti ora nyang-nyangan. Nggih. Lah nggih. Mentes soal. Oh, nggih. Sampun. Pokokipun sami cekapipun. Oh, ngeten iku. Ki, ya. Agama aja ditinggalke. Nggih. Sebab wong urip kuwi nek tanpa agama kaya wong lunga ora ngerti dinah. Ora nganggo dinah mongko sing tok parane lho ngerti nggone wis piye. Yo lah nggih. Nggih. Iya, heeh ora. Betul. Nah, sedulure Pak Giono. Kuwi wadon. Wadon. Putri jenenge apik banget. Sinten? Sarinem. Bu Sarinem. Heeh. Iya wong pajangan kene. Oh nggih. Dipek wong pajangan kene ora gelem. Terus sregep ngaji? Nggih. Sregep sekolah. Sekolah kuwi ning nggon kedokteran. Nggih. Ning kono sarjito. Nggih. Memandikan jenazah. Wah, kok medeni? Lho. Oh, tegese memandikan membersihkan orang yang meninggal dunia dengan ikhlas lillahi ta'ala itu pahalanya akan besar. Sebabe apa? Bu Sarinem kuwi ingin keluar dari karakter anak-anak perempuan desa Pajangan yang dulu itu kurang maju. Sekolah neng Jogja. Nah, entuk bojo kanca sekolah. Sekelas. Lunga saka Pajangan neng Jogja mendirikan usaha. Usahanya? Dadi juragan. Juragan apa? Angkringan. Juragan angkringan? Mbiyen ya agak melu. Sakniki pun? Madeg dhewe. Madeg dhewe. Nggih. Lah saking ora kuwate nyuruh angkringan mau sing kakung meninggal dunia dengan sukses. Lho, kok sukses? Kok meninggal dunia dengan sukses iki? Tegese sukses kuwi sing ditinggal meninggal dunia kuwi wis sukses usahane. Oh, lak ngaten. Iki mergo kersane Gusti Allah ya ming tekan semono, ya ta. Ning Bu Sarinem kuwi tatak tawekal ati baja. Nggih. Ora kepengin rabi meneh. Kepengin nyekolahke anake sing tingkat sarjana. Ki duwe kanca ning kono saiki uripe ora ning Pajangan. Nggih. Ning Pringgolayan. Teng Pringgolayan. Entuk kanca padha ayune. Nggih. Jenenge Sarikem. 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 Heeh, kuwi nek karo aku nek dadi Kakang Adi wangun. Lah kok padha dene ora iso mingkem. Haji sing rawuh ning guboku ki ya Bu Sarinem kuwi. Diutus Pak Giono. Oh. Nah, sing surasane lakon kaya ngono, sapa sing gelem maju? Sing sekolah, ayo to. Maju. Pedukuhan ngendi sing kira-kira rakyate kurang maju sekolahe? Ayo Pak Dukuh ngelingke. Padane ngono kuwi. Terus nek arep nganakke apa ki keramaian ngene iki, gawe panggung, gawe taruh sak mene jembare kudu nganggo kerja bakti. Iya, nggih. Kanthi ikhlas ila legawa ana lagune lho kuwi. Napa? Napa lagu wajib mau nggo lomba ning ning kono ning anak-anak sekolah. Iya, napa niku? Gugur Gunung. Gugur Gunung. Larase pelek parete barang. Barang. Ki. Ini ki wiyoga, wi punya kelebihan yoga meditasi. Oh iya. Wiyoga nek lenabuh gamelan wis iso kaya wong meditasi. Mesti angel klerune. Nggih. Kerep luput. Nggih. Waduh, Pak. Kuwi apa-apa ki nganggo dirasake ngono lho niki. Lah nggih, kudu dirasake nek ora dirasake ora kepenak. Nah, ya nek isih iso dirasake nek kowe iki kaya mbuh. Ya tetep tak rasake ya, Pak. Gendinge iki lho. Ya tak rasake mau nembang pepeleng iki lho tak rasake. Putu-putu waranggana iki ya ben nembang. Lah nggih. Dadi urip kabeh ngono ora ono. Nggih. Wong nggih enten sing nyuwun eling-eling Banyumasan. Nggih. Nggih. Caping Gunung. Sareng-sareng nggih. Putu-putu. Ayo masuk Gugur Gunung. Nggih.
minangkani pamundutan wau eling-eling Banyumas terus caping gunung niki patah sangat wau. Nggih niki napa riyen eling-eling Banyumas riyen nggih? Nggih anu wae sih kek caping gunung riyen. Caping gunung. Monggo kalih marang gonten. Sinten niki Mas Dalang? Wis manut jenengan wae. Kula. Heeh iki supaya ora ketemu tak kon milih. Oh nggih. Marang gonten. Nggih. Marang gono. Marang gono. Bae pasake kaya ben. Sedina, sedinten. Semangga seng gonten. Dek Mega. Oh, Dek Mega ya. Sik sing asmane Dek Mega ki sik endi? Sik niki. Cuwilik niki. Oh, cilik kae Kadik Dayan. Nggih. Monggo diaturi. Pancen bener. Aja meneng. Nggih, monggo Dek Mega. Yo, sepatu kanca-kanca. Niki kalian sinten meleh? Nun? Kalian sinten meleh? Niki mawon iki. Yo, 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 yo. Tambah wayu nih. Dhisike Mbak Anik saben mendak-mendak Mbak Anik nderekke kula mesti cah iki izin. Heeh. Lagi pisan iki. Lagi pisan iki petuk. Eh pas ning Prambanan iki. Oh, petuk. Berarti dua kali ini ya. Iya. Tiga kali ini no. Asmane sapa, Mbak? Kula, Pak. Nggih. Si Mbah kuwi. Hati-hati nek karo Mbahku. Hati-hati. Sok nyembur. Wi berbisa kowe. Aku ulo kok nak. Kula Mega Prastiwi. Aku ulo nek kae ronge. Mega Prastiwi. Mega Prastiwi. Mega kuwi nggone dhuwur. Mendrung. Iya ta? Nggih. Prastiwi kuwi peristiwa kejadian yang sesungguhnya. Nggih. Nek nglegono prastawa, ya ta? Prastawa kuwi cetha jelas. Nggih. Ha kae sok sastra pedalangan kae mung do wato napal. Nggih. Sampun prastawa dawuh dalem pareng nyuwun pamit prastawa iki. Prastawa iki cetha jelas ngono lho. Nggih. Nah, menika wonten prastawa, jari prastawa iki peristiwa. Peristiwa kejadian. Padahal kamangka prastawa atau prastiwi itu adalah kenyataan. Kenyataan. Nah, kenyataan nek kowe iki senajan cilik ning atimu gedhe senajan saiki cendhek rene jenenge nganggo mega jiwamu ki jiwa yang tertinggi. Tinggi. Ngono lho nduk, iso amor angin tegese dapat dan mudah menerima informasi yang sebenarnya. Iki niku mang wejang Mbah niku sok ngelek-elek awake dhewe. Aja lho. Mas kita ngelek-elek awake dhewe piye Mas? Aku ki gurung ngene, aku ki gurung ngono. Cilik ati. Enggak boleh cilik ati. Enggak boleh. Ora kudu tak eling-eling sok nganti tekan jal apa telat tekan wancine janur melengkung ngono lho kuwi. Nggih. Nah saiki ya dijalani sik ya, Nduk. Nggih. Ora kesusu ya. Heeh. Masmu ben kuliah dhisik ya. Heeh. Iki maksudnya nyritake sapa to? Kok masmu ben kuliah sik sing dituju ki sinten? Sedulure Mbak Mega ki ben do kuliah dhisik. Oh, lha iki ben iso mendapat pekerjaan ra iso membantu Mega iso kuliah ngono lho. Lulusan SMP SMA. Rumah sampe anggapmu apa? Ora. Cok dolan nggonku tak ajari ben rada kendel ngono. Iya Dik ya. Heeh. Kowe nek nang kono diluwang diwulang anu kuwi ilmu bubukan luwing. Apa? Napa niku? Ora sang lho kuwi ilmu pelet to. Heeh. Oh ora dipelet ngintil ae ngono. Ngintil iki nek sih cilik. Nek sing gedhe ya. Telepong. Ya. Anu bawa ta nduk ya. Suaramu mesti apik. Saben bengi. Tarik napas, simpan, keluarkan. Jan,
terus cenggelengane Mas Roni. Ya. Diulang, tarik napas, simpan, semburkan. Semburkan. Belum saatnya, Nduk, ya. Semburke nene wimbahmu kuwi lho, Nduk. Semburke. Mau aku tak nek ke nyembur, tak anggap ulo saiki arep disembur. Malah syarat nyembur malah dek mega dhewe. Iya, tapi semburan yang menyejukkan. Apa wong nyawang kok ngene ora gogrok atine tak delok wong. Purun Mbah kula sembur mau kula bar makem terasi. Heeh. Singkal. Aku gelem tok sembur ning mingkem. Pripun nek ngoten iki? Ganti alat. Karo. Lho tegese nganggo semprong apa nganggo apa ngono. Oh, tak kira iki. Tak kira. Dujane ora ngono kuwi jane. Tujuane iki ora ngono kuwi. Apa-apa tak ukur nganggo klambimu dhewe. Du. Yuk, mari. Diulang tarik napas, simpan, keluarkan. Yen memaca among karo Janor kowe. Ya, janur kuning kuwi daun yang bersinar ya tentu. Heeh, apik kuwi. Nek iso nek sisa nek kowe ewuh nganggo janur ya nak. Nggih. Tak gaweke pepetan manuk ya ta. Sing gedhe apa sing cilik nak? Lah sremene sik gedhe Mbah men ketera. Oh ngono, sing gedhe ya. Kok janure loro nek gedhe. Nek siji. Lah nyuwun sedengan mawon. Sing sedengan? Nggih. Nek kowe iki blarak. Kok blarak? Blarak disampirke. Mae cerak. Ora ngampirke. Oh. Ndak nyuguh. Monggo Mbak Mega, apik suaramu nduk alus. Dikarepi ngunjuk wedang susu jahe ya Nduk. Nah pripun napa Mbak? Cepet berkembang. Napa nih sing berkembang? Shhh, gak tak takon. Pita suara. Pita suara. Oh iya. Ngelokon. Kelu sing disane Pak Kenggon tembang sinom sok ngugandrung kelu Nduk. Yeah. Gunung kembar mungging jojo. Ngono kaya. Jane utuh. Eh syarate anu ngombe susu jahe. Susu jahe. Sedina ping telu. Ben berkembang. Iya, kan jadi berkembang. Ganti ukuran kowe sesuk terusan. Eh, ngendine? Ukuran 38. 80 sewidak. Aduh. Apal meni tau nuko. Mas dalang e, Jan. Ya ngger apal. Wiwin niku kok dodolan wero. Oh, ngoten. Wero iki apa ta? Selawe loro. Wero kuwi sing dipeme loro juga siji. Tak nggo rau bocah ben kepencut. Aja digagas, Dik. Wis sing kepencut malah mbokne. Ya, yeah, mangga dilanjut. Mangga kentosan nggih, Mbah. Hmm? Gentenan. Gentenan jenengan. Aku muni piye? Nembang ta ya, Mbah? Ah iya, muni piye cakepane? Panas. Panas. Nggih. Udan? Heeh. Udan-udan ki apike ngopo? Ngiyup. Ngiyup. Ngiyup ning kendi? Ngisor meja, mongko mejane do bolong. Ya ning ngisor sing nggon iup-iupan kuwi. Iya, kuwi engko ana cerita sing tiba ning ngisor sing tok goleki dhuwur. Traca. Iya ta? Heeh.
sing tiba nang ngisor. Heeh. Sing tak goleki dhuwur. Kuwi trocoh. Trocoh. Nah, sing trocoh apane? Gendeng. Gendenge. Oh, gendeng. Heeh. Panas hutan. Udan panas, panas udan aling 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 aling. Capeng gunung. Yuk ah. Pak Kiono dukuh kunden, Pak Basio dukuh manuan, Bapak Yoga dukuh jaten, terima nunggal nganak kewayangan. Dalange Mas Putu Yusuf Ansori. Yeah. Masuk. Tuku sego sewungkus lima duh Mbak Mega putrane sapa. Eh.
Mbah aja Pak. Mbah Kakung. Siwa. Siwa aja siwa. Kakek. Berarti terus kita tekan ngendi ki manduk tembange? Matian. Watan sarta. Thank you.
pisan. Hey. Yo. Sampai gurung pun disentikani kayak niki wau sing eling-eling Banyumas sak gending niku terus kula tak terus kayak lakon siap aku wonten panyuwunan dituruti mboten Mas Boto napa Mbak raketang 5 menit fragmen minak jinggo mboten oh nggih mboten napa-napa ning cekak mawon nggih nggih cekak supaya panjenengan ya ora apa ya ora kemrungsung wektune nyandak ning nggih Eling-eling Banyumasan dhisik apa gandrung dhisik? Eling gandrung riyen mawon menapa? Gandrung riyen? Minak jingga napa gentra? Minak jingga apa gentra? Minak jingga. Minak jingga. Mireng kowe nek. Ya wis jeng gentra wis dhewe jeleh. Ki nganggo kentongan kae ketoprak RRI sing lawas wis anyar. Penak sik anyar nek aku. Heeh. Heeh. Nafasan iki suarane gedhe. Gedhe. Turu turu. Heeh. Eh, apa-apa baleni baleni. Baleni. Kentrongan turu. Kuwi sing lawas. Turu turu ngono. Kok ora patiyo cetha aku. Mas jenengan Mas Dalan jenengan cetha mboten? Cetha aku lah. Pripun jal? Turuk. Turuk. Ora, nek Mas Dalan cepet cetha, nek jenengan coba cetake meneh. Ah, kowe mesti mbayangke sing ora-ora kowe. Baleni meneh. Kentrongan. Aku ora yakin baleni neh. Turuk, turuk, turuk lho. Kok beda karo Mas Dalang lek turuk-turuk mah? Beda karena usia setara SMA kok. Kupinge sih. Sih jelas, aku sing anu sing anyar wae ya. Sing anyar wae lawasan mah deni. Turuk, turuk, turuk. Cendung traketek jemblem godhong waru bolong-bolong iki ana wong ayu kok aja nyunguyang-nyunguyang ngono kuwi ta goblong ciu cendung traketek jemblem ngono iyung-iyung-iyung wae ta puyengan ngopo lek kok sajake kok mbok ya ora muni lek ngono lah ya nek bojone kadang ya celuk lek, kadangan ya piye ngono to? Lek kowe nek isih sore. Lah terus apa? Nek wis bar subuh kae ora lek ngono. Apa? Pakde ngono. Ketuan. Heeh, kowe nek ngundang aku ora lek nanging pakne. Aku ngundang kowe bune ngono. Ya, piye pakne? Kene numpak kene. Wes esuk sore kok numpak iki piye? Ibune. Piye pakne? Kene mlebu kene. Mlebu nang ngendi? Nang kamar kene. Kowe ngladen ana karo minak jingga ngono. Senadyan aku ki bojomu ning aku ora ngono kuwi, ora duwe pikiran ngono kuwi, pakne. Ora mesake. Lah aku ki ora kowe pancen wanita sing sangat kejam. Aku ora kejam. Aku ngendangi kowe pirang tahun ngono. Tanpa kowe niteni karo labuh labetku. Iki ora kejam ya, Pak Ni. Kok arep tak gandrung nganggo sinom rogrog asem. Engko nek sinom parijoto ndak kesuwen ngono. Aku ki ora kepiye. Raras. Ruming suara nira. Hang lam lamin tantak gentang den nang ing ing ning ning nang dolah.
Iki agek latihan. Oh, iki latihan, heeh. Tiwas aku arep kabur mergo mbok gandrung. Nanone nonang ji, nanonanonane nang hongye inge, tandang lak kublak untuk. Mas Rani rasa gameli bedi gameli iki bae. Lah wis patut iki. Nek ora nek wong biyen iki latihane ya ning panggung ngene iki. Oh, nggih. Baleni, baleni. Kowe gelem wong latihan. Aku ora gelem, Pak Ni. Apa sebabe kok ora gelem karo aku wedi. Nek kowe wedi ning latihane karo mengkurep. Rupamu elek banget. Aja nyawang rupaku. Lah nek pas ngono kuwi terus aku arep nyawang sapa? Lah ya kudu nyawange ning dhuwur. Le mung latihane tok sambi merem karo udut. Alah, ya ora pati penak. Aku wedi tenan aku, mah aku. Raras rumeng suara niro ang lam lam mi drone ngati wes aja nyerah nyerah iki malah ngatur ngatur ngene mbak iki ya ngopo wes to Pak Ni saran gong nuteng wi Rama mung sira kang dadi ati kowe gelem ngladeni aku ngono aku wegah aku mah aku tresno kambek kowe aku ngerti Pak Ne, sampean iki bojoku ning aku wegah ngladeni kowe. Kok kowe muni kan sing adipati menak jinggo ngono. Ya ampun ta iki ki. Ora ngerti adipati menak jinggo ku. Aku ngerti nek kowe ki adipati menak jinggo ning aku rasane mosok adipati rupane ana ngono kuwi. Ning kowe ora ngerti tegese menak jinggo ki apa? Apa menak jinggo tegese? Menak jinggo kuwi miring penak jengking monggo. Miring ya main jengkem mah jengking ora seneng aku nih ora seneng ya ora seneng hati-hati mah lipir pernah aja nyerah-nyerah to noti gila nih, ya ampun amit-amit jepang bayi kowe sedona isi perawan aku isi perawan aja mbok dulek ki ngono kuwi waduh urung diapak pake mbok dulek ki ngono kuwi gak malah dimbos-bos ih jijiki banget ta wong iki kok ora nganggo bahasa Inggris gila muda aduh mas loro laganon arep ngopo meneh foto mam aduh menak jinggo anggere weruh bokong menut-menut kaya kaya arep tak susrup-susrup kok. Padake apa wae disusrup. Kaya aku weruh kempongan. Apa? Weruh kempongan. Kempongan? Arep tak kenyut-kenyut. Kok malah gila nih. Mas Ros tulung aku. Tulung aku. Iki gila kempongamu. Gila tenan, aku ora nafsu karo kowe. Ora nafsu piye? Aku ora nafsu, elek banget. Kowe mengko tak ajari nyelumbat kambil. Aduh males. Nek pas ngambung aku untumu kuwi kepiye? Mengko le ngambung tak tutupi nganggo tisu. Kok malah tutupi? Ya kecantel tisune. Ora apa-apa malah kena nganggo titikan sesuk-esuk. Kan sing adipati niki saene disengket lin nyengket ngangge niki. Ngene tak sengket. Kok malah iki Mas Dalang marahi sing ora-ora. Ngene tak. Jan. Aduh, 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 aduh. Loro nang
panggung ini iki. Wong ayu-ayu gak metu linjone. Loro nek ngene iki aja nggo aret, aku ora seneng gua aret. Ora nganggo aret. Aja karan, bler, ngerti ora? Mbak Karinem iki nek nganggo aret gemang aku tulung jukuk no terong. Engko tak oseng-oseng. Kok malah gila nih banget ih. Wes meh nut. Oh, malah teman-teman bokongnya ngapa? Kelemanan undut garmo. Wes, cetut rekata. Aja. Kowe nek ora gelem ladene aku opo njaluk tak rudo peksa. Aku mah. Kowe mlayu tak oyak canda. Si kebangke amu, papat ke galangan sut. Gila nih. Gelem ora kowe? Mau ora gelem aku. Gelem ora kowe? Aku ora gelem. Ayo gelem. Aku ora gelem. Mata puyengan. Mata puyengan. Cekap semanten Prahmen Ketoprak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki ngene. Piye? Awake dhewe. Heeh. Nggih. Mong ki nemong. Mergo iki lakone dawa. Nggih. Heeh. Dawa. Nek ana luputku karo luputmu kepada Mas Putu. Nggih. Dalang Yusuf Amcori ya njaluk pangapura. Nggih. Lan karo kanca-kanca penabuh kabeh. Nggih. Sesuk taun nguri to ta ngarep. Taun depan. Iki nganggo iki sing nomor urut asem ning pelok. Nggih. Heeh. Sinom meni gunjing iki nek pelok ya apik sesuk ben go sinau karo mas-mas briefing riyen mugi-mugi Mas Yusuf Amcori sak kanca sedaya nggih pinaringan rahayu wiraja amin amin laris manis laris sehat, manis yang terpenting jaga kesehatan wayangi murakabi marang sedulur telung pedukuan nggih punden jaten lan ngendi mau manukan tansah manunggal sing arep purna tugas ya muga-muga pinarengan sehat cepak-cepak gawe kegiatan nggih mergo engko pensiun utawa purna tugas iki nek ra kegiatan jur nglokro nggih jur apa-apa wis tuwa heeh jur arep ngopo wis tuwa isih ana tugas untuk masa depan merenahke anak putune nggih tugas generasi anak putune dhewe yo anak putune tangga teparo nggih muga-muga kabeh marga telung pedukuan pinaringan rahayu wilujeng murah rejeki tinebino ing suker sakit nggih ayo di sakmentara pamitan mundur nggih supaya wayangan diteruske manggyo rahayu wilujeng rahayu rahayu parang madal pasilan mundur amin nggih amin matur sampun sedaya lepat kula nyuwun pangapunten nggih Pak dawuh sami-sami ngadina nggih Mas matur sampun ya matur sembah nuwun dere akan sugeng kondur ya ayo nduk terus kelakone ya Pak Nenu apa? Matur nuwun. Dalu mriku kepareng sampun nimbali petruk sak rombongan wonten laladan Kunden. Kalurahan Sendang Sari. Kalurahan Sendang Sari. Wah, putul nyokot. Kapane won pajangan Kabupaten Bantul Ngayogyakarta dening Rajib. Dalu mriku kanthi dalam rangka merti dusun Tri Padukuan Kunden Jaten kalian Burungan. Manukan sembah nuwun taun menika giliran ing kajibah supados gelar ringgit purwa menika padukuan Kunden matur nuwun ning ning no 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 kadhep tos ma aku nyaman sendang biru
Nyelaki. Nyelaki. Siapa lagi? Manut. Oh ya, Bu. Bu Tia. Ya. Siapa? Wah, Mbak Yoga iki sing wingi ora mlebu iki. Ini geliak-geliak dan ayam. Siapa yang bilang kan ibu liya? Oh iya. Orang mbak, siapa kuih? Sindara nyara. Siapa? Ya main kenalan. Oh iya. So gengin sing mbak, siapa kuih andringnya megang? Mbak Yayi Prabu. Yayi Prabu dengkulih. Mbak Yayi. So gengin jang mbak. Gak so gengin jang. Gak so geng pun di sini. Saking Solo. Oh Solo, wah tebih berarti ini. Nggih, tebih. Wah.
Niki berarti budal saking budal mriki niku saking Solo napa saking Yogyakarta? Saking Solo. Weh, kenapa gawane Mas Galuh? Mboten. Oh, mboten. Dereng tepang kok. Mbok gawane gawane sing genter. Ampun ngoten. Nah, ayo. Nah, ayo. Niki anten apa? Panyunan pamudutan eling-eling Banyumas. Nggih. Monggo. Goleke santun nang ayo. Ayo engkong sih. Temah rahar. Raden Haria Wareku Truk yo apik. Eh, kualik. Anu apik ya, Truk? Ha iya. Dari ajar nggih. Oh, lah kula sing dari ajar. Yeah.
Sing wingi ora ana bintang tamune ning wonge malah ora mangkat. Kempol. Polah wae. Nah, Mas Galuh. Ya. Monggo Mas Galuh semeneng. Nino nino no. Rasa sido lah sempate lah. Pun tekan gone. Heeh. Truk truk truk. Makasih banyak, makasih banyak Pak Galih. Nggih, sugeng dalu Mas Da. Sugeng dalu iki. Nyuwun pangapunten kalau wingi bersaget derekke. Wah, padha wae. Margi kula anu ngentongi. Ngentongi apa? Ketoprak. Ngentongi kemali. Wo, tak kira. Mboten ngentongi toprak, rekor-rekorne, nggih to. Nggih, adalang kok ya. Piye? Oh iya. Walah. Sorry sorry, sekarang kabeh iki wis do berjuang. Kok dadi wengur kok panganane. Ora ora, nggon aku wis tak krembat kok. Tenang wae. Tadi. Apane to rambute iki lho. Kelarapan kondekan. Ora mungkin kerontokan, tenang aja. Ayo Mas, arep nembang apa? Wonten dawuh. Bebas. Bebas ana nembang apa? Oh, bebas. Nggih. Sing karo cah wedok. Karo cah wedok. Ya ora ngono Pak Kimpul. Mending apik karo sampean to. Iya to. Kok tak kendang jaipong wis. Duel. Piye? Angger dudu. Angger iso nyeng ora iso nirokke cekoke. Duel bandha dudu.
Ayo. Kimpul wis tolong bengi muni dadi ati. Nanti saking le dadi nganti dadi telek. Ayo nembang apa wis sakarepmu. Nderek. Anu mawon, pelok 6 mawon. Pelok 6. Apa? Ora iso aku. Jengkok luar biasa kok nek. Nah aku biasa di luar soalnya. Yo. Ya iya. Yo. Ora kendel jare. Asmarandana. Oh, Asmarandana. Aja turu sore kaki aniku mawon. Oh iya. Aja turu. Sore kaki. Kula nyuwun rencang. Sapa? Nek diurutke nggih, sing mira kok lak bini sepuh, bini sepuh, bini sepuh, Mbak Yu, bini Mbak Yu, adik kula iki tumpakan. Hey. Maksudnya mriki niki numpak ngoten lho. Nyawang ngoten lho. Halo, Kak. Nyawang sinten? Nyawang Pak Ibut. Pak Ibut lho gak mriko kok. Halo Pak Ibut. Ora nyawang sing lagi mbobot, Pak Jan wis. Mbok Dora mateni pasaran to yo yo. Kowe nek anu ngenahi kesempatan kimpul. Oh iya, betul. Nanti sama Pak Kimpul. Oh, iya. Oke. Kula derek kali ora nek jenengan nyedak iki engko kae dianu kimpul. Piye nek karo kae malah penak nemu babon sak kutuke lho. Piye? Apik sak tarangane. Sak petarangane gawanen. Apa-apa dere. Oi, sembrono. Isih komanan, isih komanan. Cak sapa? Kali Mbak Yu kula. Sinten? Niki, Mbak, lupa. Mbak Niken Amnesia. Ames. Maksudnya ini lalen nih kok lu. Kalau mau ini ames kok. Amnesia. Ayo, dong, tak, julang. Langsung jumeteng mawon. Jumeneng. Oh, jumeneng. Ndak mriki. Ndak duk. Ayo. Matur nuwun. Sugeng Enjang. Nggih, Mbak Yu. Sami sehat. Alhamdulillah, sehat waras. Waras. Sampeyan wis mari urung? Sudah lama le tetak. Kok tetak lho? Lagi lele ditanyakan ki mari apane sih? Ya tegese sehat. Oh, loh. Sehat, pengestunipun sehat. Sapa-sapa kagem live streaming dadah-dadah dulu. Jenengan sing kapan? Sugeng Enjing kagem para pamirsa wonten ing mriki, nggih wonten ing dalem ingkang mirsani lumantar YouTube. YouTube. Eh. Wonten ing kanal YouTube. Wah, iki tekan ngene. Paulis. Tekan kan lo biru-biru. Menika wonten pamudutan menapa, Mas Dan? Wis ono borong. Iki tak bawani pelok 6 ditibake. Iki mongan sing ditinggal terus none. Oh, ngaten. Sing jaipong apa? Oh. Aja turu sore kaki. Nek tak bablas iki nyeleleh. Kaki ana dewa nganglang jaga. Wadah kacangnya apa lagi? Ya tetap apa? Kimpul kan anu. Juragan gesut. Kayak ki anak Bantar Gebang. Sekolahnya we beda loh rak dewe. Akhirnya sekolahnya biasa, kono sekolahnya luar biasa. Wah tenang. Saking deh istimewa. Maksudnya saking sekolah sing istimewa. Iya itu untuk istimewa seperti Pak Kimpul. Nyangking bokor kencanane sudah pening Mas Udup
aku nak rata salah kemiku nak watu tak ke? Ya karena jen selalu terbang-terbang jadi semene. Kayak manuk ya terbang. Maksudnya jadwalnya kan padet banget, masih besok bulan September full, bulan Oktober dan bulan-bulan selanjutnya. Amin. Jaga kondisi nggih Mas Yusuf, sehat selalu. Terkondisi. Iya, dan yoga-yoga harus terimunisasi. Oh, terimunisasi. Sesok luar kota tetap terimunisasi dengan saya. Aja ngono nek sing jirih lho. Siapa itu? Mas Ron, Mas Ron, Mas Sulis. Lah ngopo kok jirih? Nanti tak absenkan, tenang aja. Aku ora wani nek ngono kan. Tak dede to. Isine tong ngatetulak doate sandeng galawan pangan yoiku bagianipun wong melek sabar narimo ramat bos kok melek apa wong nelek melek nyelelek iki donga riptane para bujo lha iki murat artikulasi wong jelas melek. Sabar narimo. Nah, wong nek melek ki betah melek, betah ngeleh, betah sabar kuwi mesti. Berarti wong melek ki ora nelek. Ya kala-kala. Senengane lho, wah. Gun... Niki dawae napa? Itu tadi. Ninggal katresan. Iya, tertinggal. Langsung Lange. Langsung kimpel napa? Iya no, enak. Mung derek-derek. Yo! Nah, ini
karo mantuk-mantuk ngene iki padake apa? Ngonamu mantuk-mantuk apa pisan? Oh, ha kok mantuk-mantuk. Yo. Na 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 na. Gitu. Pungkasane. Elok yo ngene iki Mbak, wis nek wong ora was kita ora lantip ora iso mlaku. Lah iya kok. Iki para winasis kabeh. Oh, padhake. Ki mau peng pira iki mongsan?
pokoknya digenepi sak jam jadi orang nganggo pedot, orang nganggo suwuk terus ngono kuwi. Engko sing bongko sing ngarep opo sing mburi? Aku ora kok. Iya. Ora, dopinge oke. Yo. Kaya ngene lelakon aku wis saka komandoku kok. Nah, nene no. Kapan mundu ning kuthaku? Yo terus. Sabene bae. Ya apa-apa masuk ya. Ayo jugangan. genep selusin ngono ambyar. Mas ya, pon nggih. Eh digongkesno. Tekan anu. Digongkes. Stasiun Tugu. Rang dadi saksi kang bisu. Nah, ikane seliramu pamit aku. Kapan kondurmu takutku? Oyo, sabo yo. Ayo operasi. Ayo. Nuwun luar biasa Cok Maras wis. Iki jenenge apa? Velocity. Velocity iki campuran lagu apa wae diateke siji. Oh iya, ini bukannya melanggar hak cipta tapi untuk semua band rokok. Ya. Nek siji-siji sakongan ra cukup ya Mas. Nggih. Sing ngene iki. Heeh. Neng nong. Tun. Ora. Oh dereng to. Tak kira aku wis arep rono. Ora tunjung ning sampah. Oh.